Katur Bapak Ibu sanak sederek tanggi tepalih ingkang pikantuk sedahan saking Bobot Jaiman sakluwarga kasuwun daya-daya ingkang nyawiji wonten ing papan pahargyan ingawit tumapaking tata cara daya-daya kawiwitan. Sepisan malih dumateng Bapak Ibu sanak sederek tanggi tepalih ingkang pikantuk sedahan saking keluarga Bobot Jaiman kasuwun daya-daya ingkang nyawiji wonten ing papan pahargyan. Katur dumateng Bapak Ibu tamu sinedahan ingkang winengku ing Karahayon bilih pahargyan siang punika kasengguyung dening Rias Nungki Wedding Atmojo Putri Bopo Wartini saking Morang tanggane dhewe. Alhamdulillah. Ugi pahargyan siang punika kasengguyung dening kadang-kadang karawitan muda laras ingkang dipun pangarsani dening Mbah Darmo Tukiran ingkang pidalem saking Morang RT 07. Wonten ugi Pram Multimedia Profesional Syuting Bolo. Syuting saja ya saya. Ugi GE Profesional Audio Sound System kagungane Mas Gunawan tanggane dhewe. Alhamdulillah. Murwakani tata cara pahargyan ing siang punika sumangga kanthi sesarengan inggih nyuwun tambahing jurung pandonga slamet mugi lampahing tata cara boten wonten alangan rubida satunggal punapa. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Kula nuwun dumateng para sesepuh pini sepuh ingkang satuhu binektenan sumarambah dumateng tamu sinedahan kakung mewah putri ingkang sedaya winengku ing kawilujengan. Murwakan yang gen kula matur monggo tansah kula dherekaken munjukaken puja dalah puji syukur dumateng zat ingkang maha luhur inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun aparing kanugrahan
awujud menapa kemawon satemah ing wanci siang punika panjenengan sedaya lan kula saged pepanggihan kalian kinayoman ing karahayon. Ing salajengipun nuhoni dawuh ingkang hamba wani damel Bopos Jaiman sakalian Ibu Marinem ingkang ngaripin iji punika kagungan kersa ngunduh mantukipun manten Iki Imam Setyajati Sedya Laksana sarjana sastra magister linguistik ingkang sampun hanjatukrama Yunita Rahmasari sarjana pendidikan Atmojo Putri Bapak Saryono sakalian Ibu Sunarti ingkang pidalem saking Jalan Sudimoro Gang 3 Kelurahan Mojolangu Kecamatan Lowak Waru Kota Malang. Ing salajengipun kula minangka pambiwara keparengna ngaturaken menggah reroncening urut-urutaning lampah pahargyan ngunduh mantukipun manten ing siang punika pratilanipun pinurwakan bidaling utusan tumuju ing pamondokaning penganten Rama Ibu dalasan pangombyong saking keluarga Malang. Sasampunipun prapteng ing ngajeng kori pahargyan nuli tata cara kalajengaken tata cara adat gebyokan dalasan ngunjuk tirta wening lajeng kairit tumuju ing papan piniji. Sasampunipun penganten Rama Ibu dalasan besan sutresna sampun satata lenggahing papan piniji nuli tata cara kalajengaken tata cara adat sungkeman dahar sekul kuning dalasan ngunjuk rucuh degan purna tata cara adat tata cara kalajengaken pasrah panggula wentah saking keluarga Bapak Saryono sakalian Ibu Sunarti. Purna pasrahing penganten ingkang hamengku gati kepareng hamangun brojo lumantar panawung kridaning kadang-kadang paguyuban sinoman mitra karya lingkungan RT 07 RT 08 Desa Morang Kecamatan Karing. Sasampunipun sedaya satata nuli tata cara kalajengaken panampining pasrah saking keluarga Morang ingkang mangke insyaallah badhe kasariran dening Bapak Handoyo sarjana pendidikan. Dene minangka tandha yekti purnaning tata cara bilih mangke sampun penganten kajengaraken tumuju sanganaping tratah ngajeng. Mangkaten sawetawis reroncening tata cara pahargyan ing siang punika ing salajengipun mugi panjenengan kersa hanjumenengi dumugi mangke purnaning tata cara. Nuwun. Ku
Sampun wonten sasmita bilih pengantin Rama Ibu Sapangobjong sampun dumugi ngajeng Kori Ageng. Kanthi menika nyuwun dhumateng para bapak ibu tamu sedian kepareng jengkar sawetawis saking palenggahan saperlu asung pakurmat dhumateng praptaning penganten Sapangobjong. Kadang-kadang paguyuban karawitan muda laras. Sumangga.
Eje matur nuwun dumateng kadang-kadang paguyuban karawitan muda laras ingkang dipun pangarsani dening Mbah Darmo Tukiran. Ugi ngaturaken kawilujenganipun awit sampun keparengipun rawuh dumateng sedaya pangombyong penganten ingkang saking Kota Malang. Dumateng Bapak Ibu tamu sinedahan kakung Mbah Putri ingkang sedaya menika ing pakurmatan sampun ketinggal bilih penganten Rama Ibu dalasan Besan Sutresna sampun satata lenggah ing papan piniji nuli tata cara badhe kalajengaken tata cara adat sungkeman dahar sekul kuning sakalian ngunjuk rucuh degan dumateng tim rias nungki wedding kepareng samapta ing gati sawega ing diri tumapaking tata cara adat daya-daya kawiwitan tata cara sungkeman sakalian dahar sekul kuning ugi ngunjuk rucuh degan kinurmatan pindha sumungkem mring Ibu Pertiwi. Wus dumugi wayaning mangsa wigati pangajaping Sedyarsa sumungkem penganten dumateng kang para pinundi nenggih ibu sakalian ramanipun pinurmakan sungkeming Mbak Vita dumateng Mas Imam minangka purwakaning tata cara adat sungkeman. Ayo diajeng sampurnaning awakmu paring pangabekti sliramu ndak derekake nyuwun pangestu marang Rama Ibu ya diajeng. Inggih Kang Mas. Sungkeming Yuvita Rahmasari sarjana pendidikan dumateng Imam Setyajati Sedya Laksana nedahaken bilih piyayastri kang tansah nengenaken dhateng kakungipun lon-lonan lumampah tumuju ing papaning tiang sepah nulis sungkem asung pangabekti Rama bekti kula katur Rama ya nggih anakku Imam Setyajati Sedya Laksana bektimu ndak tampa ora lewat pengestuning bapak tampan ana ya cah bagus inggih Rama ya saiki awakmu wis mengko wanita muna-muni kudu dijaga ya nggih tandang tanduk kudu dipikir luwih dhisik saurunge temandang inggih Rama Ibu bekti kula katur ya anakku sing ganteng dhewe Imam bektimu ndak tampa ora lewat pangestuning ibu tampan ana ya nggih Ibu ra iso paring apa-apa
isaning yo mung jurung donga muga-muga nggo bebrayan iki lestari dodeng sapanginggil kabeh gegaya mulya cagandeng inggih ibu purna sungkem pangabekti dumateng Bapa Jaiman sakalan Ibu Mari nuli penganten arsa sumungkem dumateng Bapa Saryono dalasan Ibu Suryati Budhe bekti kula katur ya nduk bektimu ndak tampa ora liwat pangestuning budhe tampanana ya nggir budhe minangka wakiling ibumu ora iso paring apa-apa isaning ya mung jurung donga nduk Cahayu muga-muga anggenmu bebrayan iki lestari widodeng sapanginggil kabeh gegayamu kang utama ya Pak D bekti kula katur ya aku minangka wakile bapakmu bektimu ndak tampa lewat pangestuning Pak D tampanana ya nduk Pak D ora iso paring apa-apa isane ya mung jurung donga marang Gusti kang kawasa muga-muga anggonmu bebrayan iki lestari dodo keenggal-enggal diparingi cepak momong turun kang sarwa utami amin ya Rabbi sampun purna tata cara adat sungkem pangabekten nuli penganten wangsul ing papan sekawit arsa nindakaken tata cara adat dahar sekul kuning ingkang dipun pratitesaken dening Ibu Wartini minangka juru sugata saking Nungki Wedding Moran tata cara dahar sekul kuning bergantian saling menyuapi ya Mas Mbak sambil dipegang dagunya pelan-pelan ditahan dulu biar difoto monggo Kang Mas bismillahirrahmanirrahim yo enak diajeng iki Kang Mas saiki ganti sliramu ndak dolan ya wong ayu nggih kene-kene iki diparingi sing iki ya diajeng bismillahirrahmanirrahim sambil dipegang dagunya Mas alhamdulillah nanti yang terakhir saling menyuapi ya Mas saling menyuapi dahar sekul kuning kekalipun sampun setunggal raos cipta karya budi mugia lestari widodo anggenipun bangun bali wisma nuwun kang setya satu Handika
Alhamdulillahirrabbilalamin jinurung pandonga panjenengan rinoban sehing katresnaning Gusti Allah Subhanahu wa taala tumapaking tata cara adat lumampah wilujeng kalis nir ing sambikala. Dumateng Bapak Ibu tamu sinedahan kakung putri kang sedaya winantu ing sagunging pakurmatan purna tata cara adat nuli tata cara kalajengaken pasrah panggula wedah saking keluarga Bapak Saryono sakalian Ibu Sunarti ingkang pidalem saking kelurahan Mojolangu Kecamatan Loakwaru Kota Malang. Dene minangka wakiling keluarga Malang kasuwun wonten keparipun dumateng Ustadz Miftahul Huda Magister Pendidikan keparenga minangka talange ngatur pasrah keluarga Malang. Dumateng Ustadz Miftahul Huda MPD apabila samapting gati murih rayuni sedya pasrah kasumangkaaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderenge nyuwun pangapunten. Ngapunten Pak Andoyo. Mboten saged dawa alus kula niki Arema. Ngapunten. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala ma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para sesepuh, para bina sepuh kang kula taati. Sahibul Hajah Bapak Saroko sahibul kang kula hormati, sedaya pengiring manten dugi Malang kang kula hormati lan sedaya keluarga besaripun Bapak Saroko kang kula hormati. Wabil khusus mempelai berdua yang berbahagia, Mas Imam dan Mbak Yuvita yang kelihatannya sudah mulai berbeda. Caranya gandengan wis beda ya wis. Wis ketok wis lihai ya. Longgone barang wis kaya wis penak. Alhamdulillah pertama kita bersyukur kepada Allah SWT ngantos yang menika dugi Malang wau berangkat kinten-kinten jam gangsalan niki wau nembe dugi mriki jam 11:30 kirang. Alhamdulillah kanthi sehat walafiat ngantos menika salat salam tetap keatur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang mugi-mugi kula panjenengan sedaya diawi dados umatipun ingkang benjang saged angsal sapatipun amin. Bapak Ibu rahimakumullah. Kawula mewakili keluargaipun Bapak Saryono sepindah badhe matur Bapak Saryono nitip salam dumateng keluarganipun Bapak Sarwoko kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nomor kali Bapak Saryono wau kula tanglati wekdal kula numpak ten elf wau jenengan nitip napa? Mboten nitip napa kula pun salam kali pasrah mawon. Terus niki kula amanah. Dugi Bapak Saryono nggih menika masrahaken Mbak Yuvita ingkang sampun angsal gandengan Mas Imam iki kula pasrahaken dhateng Mas Imam. Mas Imam, ampun jenengan sudah diakad. Artinya jenengan sudah mengemban amanahnya Bapak Saryono. Ketika panjenengan sudah qabiltu nikahaha, itu artinya segala tanggung jawab apa yang sebelumnya ditanggung oleh Bapak Saryono samenika pindah dhateng panjenengan. Di kula pasrah makin Bapak Saryono pasrah Pak Yuvita ini mugi-mugi saged jenengan bimbing ngantos dados tiyang sae
ngantos mugi-mugi sareng-sareng panjenengan datang surga dipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ngapunten saestu Mbak Yuvita niki pancen nggih nembe niki manten nggih. Dari pengalaman Mas Imam. Paling sami kalian jenengan nggih. Nggih sedanten butuh bimbingan nggih. Bapak Sarwoko ingkang selaku tiyang sepun Bapak Imam, kula nggih ngoten. Mbak Yuvita, Bapak Sarwoko sakmenika sampun dados bapak jenengan. Dadi Mbak Yuvita kedah sami taatipun dumateng Bapak Sarwoko saha Ibu nggih. Dados niki amanahipun Bapak Saryono dumateng kawula masrahaken Mbak Yuvita dhateng keluarganipun Bapak Sarwoko lan sedayanipun khususipun dhateng Mas Imam. Mugi-mugi saged bimbing Mbak Yuvita ini dados tiyang kang sae, bimbing ten donya slamet lan akhirat slamet. Niki mawon nomor 3 sak mangke kula makili sedaya rombongan matur nuwun sanget dhateng Bapak Handoyo ingkang sampun nyiapi tempat istirahat. Pilih wonten keluarga rombongan kawula lan sedaya niki wonten kirang sopanipun nyuwun aku pangapunten Pak Handoyo nggih. Menawa kok sabune mang acare woto kok moro-moro entek sabune misale nggih. Manglus napa namine tuyane wis tak boki kok tepet entek tuyane niki misale. Ngapunten. Kanten rombonganipun niku lumayan kathah. Sedanten kok nggih kathah sing siram. Ngapunten ingkang agung menawi wonten kula piyambak lan sedaya rombongan wonten lipat-lepatipun wonten kirangipun ten manah panjenengan sedaya nyuwun aku pangapunten. Niki Pak Handoyo niki kados mantun niki Pak Handoyo nggih. Seneng pantun niki. Kula pantun riyen mawon. Ikan sepat, ikan lele. Mas Imam lek pun akad sing hati-hati nggih. Pun nomor kali pantun terakhir niki. Ubur-ubur ikan lele niki viral benar. Ya wis ngene ae. Pun ngapunten kathah. Wallahul muwaffiq ila thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebak pengati-hati kanthi meneping penggalih.